Aku ngerjak omongan itu budekku mati. Pasti tadi apa? Leres tur iki swasana melak Jawa, bang Jawa madem dikeki sing bangsa anetan-anetan. Ha nggih, ngeten iki wajar. Tumawakmu bir kita jane sewan buang sabarani. nggih. Bawahan becik ilmu ayu swara yo kepenak dirungokke. Nggih. Menika wonten ngawala. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Sugeng dalu, Pak Dalang, saya tadi. Derek monitor pun tadi channel ngantos tancek ayon. Salam kagum sedaya kru Madangkara mugi tansah sehat bagas waras. Request tambahan dari ayahnya pemimpin Sinden Madangkara Pak Marsono. Pak Mbak Dian Munasiro, Baik Arka. Oh. Lalu tambahan. Ya, minangkani kan jumeneng nek Pak Satin ya Pak Satin. Ya. Setelah niki sik oh, yang itu rata bagan di pres kan pres toh. Ya dikantani Mbak Puspa Rika. Ayo bantu bus. Nggih. Mbak Tri Hasuti, Mbak Munasiro. Ayo iki wah jenis. Aku kalau sing cilik-cilik dari aku tuh tambah gede. Anu menonjol mamamu. Maksud lo? Loh, mamamu iki lho, kan benar kan kita jajan. Itu rasa tonjol-tonjol ki wis menonjol. Oh iso. Kepinterane luwih tinimbang liyane. Oh iya, mulai teko Jogja ya ngene. Pak negara kudu kuwi tak mesti sing menonjol. Ora, wong iki rumangsa ya alhamdulillah. Kok ingin iya ngomong wae ngono lho. Ora wajar. Jenenge yoyo wayu kabeh. Jenenge sapa? Yoyo. Rumahku ya ono. Wah, iya jampang kuwi. Lolong. Emang minyak lolong. Aduh, iki wis jumeneng kabeh iki bayu-bayu sing ayu-ayu. Saking mriki niku Mbak Dian Munasiro nggih. Mbak Dian Munasiro tadi kok sayang. Madiun, Mas Madiun Jawa Timur. Madiun. Jajak yang ada Jawa Timur lho. Oh, tenang. Lo siapa cek? Cek. Sing iki. Lo siapa? Kowe jenengmu sapa? Okfa. Hah? Okfa tadi. Sapa? Okfa. Aku ngerjak omongan itu budekku mati. Pasti tadi apa? Kula aslinipun Wonogiri. Wonogiri terus Tapi besar di Sidoarjo, Surabaya. Ini Wonogiri ini desa di Sidoarjo. Terus sekarang dimakan orang di Solo. Oh iya toh? Oh, terus gimana sih? Dereng. Kok dimakan wong Solo? Tegese mangan bareng karo kanca-kancane cah Solo. Oh, kowe lagi ku latimu ora podo. Ya, kowe nek sih ada apa? Aku ora sejebak iki. Aku ditakoni Pak Deden kaya kancane. Ora sak ngono ku tak takoni. Iya, tapi nang cepet aku wis selesai. Aku malah gila. Alah, aku sih gila apa nek ngapene nggon aku tak kaya entong ya dipangan lho. Saya ada munafik, wis kaji dhewe kaji ora apa kaya aku karo aku. Lho, entong to. Heeh. Terus piye kare? Mulane Jangan orang kaji kan sering mampir dengan pulau Pak ya bareng saking kaji kulinti. ora kok gila gitu. Sampai kemarin ya orang orang kulit mengaku, mengaku. Kowe ora kok dibuka tempatmu. Loh, orang ngomong biar mereka tahu bahwa Pak Negara ini seperti apa. Harus seperti itu. Loh, aku napa kelas ngene ya kok sik aku. Loh, kenapa Pak Taslim Bion? Orang-orang yang hubungan wis tau kabeh. Apa enake ayo, kata-kata kembul Bujana Ndroyo. Wong kabeh-kabeh mampir iki dolan aja negatif. Tapi saya tahu Pak De, pas sampai dengan pulau nih kok, enten saya ketinggalan. Apa? Kaos kaki sesisik.
kira diwaca tulisane genah yoyok ngono. Kok dhewe Pak Yoyo to? Ya memang kayak bareng kok karo Mas Yoyo kok. Asal kita dhewe tengen Tidak mengakui. Nah, kemudian suci-suci. Ya sama suci. Jebule Pak Daren sing ngono ta. Betul. Adek kok karane kok ipat-ipat sebelane malah wis karo iki barang. Aku ya loro-loro. aku terus terang kurang ngomong biar pas membeli. Lepas sampe tandingi lho, Dek. Lho lah aku malah dibeli. Betul kabeh. Ini tuti lari ngawi dari Jawa Timur. Kowe ngendi kowe? Di sapa? Yogyo Timur kowe. Kok ya sing timur. Yogyo Kulon. Oh, Kulon Bayern. Masuk, Jack. Masuk kowe. Ya wis pokoke Yogyo. Ini tepung sedaya iki Pak penyanyi presiden Mas Yoyo iki ra sing buang. Nggih, pangestune Pak Gareng. Aku lagi dibuang yen nek ketemu wong-wong kuwi ya, Pak. Mati mungkin sapa-sapa. Pade, ini dibuang buatan puron balik mulai dibuang. Kok ada Sama nama presiden anyaran Pak Gareng. Presiden anyaran datare nek langsung diantemi presiden iki orang kali dulu bangkeku ngono. Aku ora jeneng mergono kowe, ora nelon mergono kowe ora. Ning kowe iki pencetak sinden bintang tamu ya awakmu. Ayo. Sinden kuwi dadi bintang tamu paklirane dalang sapa wae. Iki dadi katane bintang tamu. Sing kuwi bintang 7 iki mergo mesti. Lha sampeyan dari kita lah ukur sinden madang. Oh, iku. Kuwi ngomong apa Dik? Ukur sing Wah, angin lagi. Kalau ukur mergo aku kalah. Ya, pangundute diaturake tambaban saking Pak Marsono. Nadiyanto menika jadul ning lagi ngedran lagi. Mugi maturaken dhumateng warga masyarakat wates undangan ingkang insyaallah kula sak kanca Madangara sowan benjang tanggal 17 Mei wonten wates. Aku kosong lho kuwi. Aku kosong. Masa istirahat namanya dilarang sepuh. Ngomong malah peristiwa. Tambapan oke, yuk ngenyos. Ayo Ren, biar segini.
Awas niki mulo diarani lagu jadul. Ayo lagu lawas mergo iki bane wis ora urung batu bus. Urung. Nek batu bus ora makdon pes. Ayo pelan-pelan. Pelan-pelan. Leres bagane yo. Ape. Nggih, gandeng menika sampun setengah setunggal. Pak digareng saged istirahat dulu. Nyambut gawe seneng metu kaya digelar. Oke, monggo kok klasik Mangke pinanggi melih kalian Mbak Tatin wonten ing goro-goro kok luwih bos. Kula kang mangkon wae Mas. Yo tak dirake muga-muga kanthi lakon sing pedhot ngamarta bener-bener dadi srana donga sing apik untuk warga masyarakat sedaya kemawon ing kemiri. Ya ngono. Pikantuk pengasih saking Hyang Agung lan lakon Purwa Madya Wasana ing Kabadar bisa dadi kaca brenggala ingkang apik tumraping kabeh wae. Ya Mas ya.